fakol isabilillah berarti. Walau kamu tengah ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, betul ya. Jangan tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Masa mulai baru tengah ayat. Ini fakotil. Walau lapan dua umpama ora ana fadhile Allah Taala ali sing ngatur sira kabeh lan kuwat. Yektine ana sira kabeh setan ing setan. Illa qalilan kecuali itu. Faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa kharridul mu'min. Faqatil moko berjuang sira Muhammad perang. Fi sabilillah ing dalam dalane Allah Taala. La tukallafu ora den pergi sira, ora den peksa sira. Illa nafsaka kecuali ing awak dhewe ira. La tukallafu ora den peksa sira ila nafsaka kecuali awak dhewe ira. Tafsirane fala tahtamma mongko aja susah sira. Fala tahtamma mongko aja susah sira kita khulufi sebab takhulufi sahabat ya takhulufi wong akeh munafikin. Angka sing sira. Al makna uti maknane iku ngene qatil walau wahda. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Fa ina kamu sak temene sira mau ujun iku den janjekno binasi lawan den dulu. Wa kharridil mu'minin. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Atawa ayaku fa ba'sal ladzina kafaru wa huwa asaddu ba'sa wa asaddu tankila. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Aya khatihim alal qital tegese ngekei semangat sira ing al mukminin alal qital ing atase perang. Waroh ribhum lan ngekei seneng sira gum ing mukmin ing dalam kitab. Asa menawa sapa Allah Taala iku ayat kufa yen to ngekang sapa Allah Taala. Iku piye? Ba'sal ladina kafaru ing siksane wong-wong sing kafir. Ba'sal ladina kafaru ing siksane pira-pira wong sing kafir. Mungkin Allah Taala ngekei perlindungan ning kuwe sangka siksane wong kafir. Wa ta'awwa wa asadu banget apane barisan apane napa penyiksaane. Wa ta'awwa wa asadu banget apane barisan penyiksaane. Wa asadu lan banget apane tangkilan. Iya tegese nyiksane tangkilan takdiban iki. Kalau diterangkan Nabi Muhammad wajib perang senajan sahabat tidak mengikuti. Jadi andaikan sahabat tidak mengikuti pun Nabi wajib perang. Nah contoh diri. Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walladzi nafsi biyadihi, walladzi demi nafsi kang uti awak ingsun biyadihi ana ing kekuasaane Allah. La akhrujanna walau wahdi. La akhrujanna iki bakal metu ingsun matu perang. Walau wahdi senajan to dhewean. Aku tetap perang senajan to ora melok. Walau wahdi senajan to aku dhewean. Fakor dia bisa ina roh juga nilai berkisah. Fakor jamu komia sopan nabi bisa ina kalau 70 apa nih roh juga penunggang kuda nih. Ila berkisah maring perang badar ini suhro. Ini akhirnya kayak itu perang. Fakar kamu pengeker sopo Allah Taala dasar kufar ini penyiksaan yang kafir. Bil kau irubi lawan numi gakno gemeteran. Fi kulubi ini dalam berapa hati ini kufar. Ya Allah Ta'ala maringi wong kafir lala wedi. Wa mana ala nyegah sapa Allah Ta'ala Abi Sufyan fi ilqa irrubi fi qulubihim wa man Abi Sufyan atau teng fi ilqa wa man Abi Sufyan
lan nyegah Abi Sufyan anil khuruji sanging metu. Kama kalau dene perkara takut drama kamu dhisik apa mafi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran. Jadi ketika perang Badar Zuhra niku sahabat sangat tidak siap perang karena jumlahnya sedikit. Ngendikane Allah, "Mat sing wajib perang kuwe, la tukallahu illa Allah." Apa sing wajib perang kuwe, Mat. Maksudnya la tukallahu illa Allah. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Walladzi nafsi bi yadihi la-akhrujanna walau aku tetap perang senajan to dhewean." Akhirnya sahabat gak mentolo terus nopo 70 sangka sahabat derek perang. Nah, ternyata tiang kafir boten wani perang, belalah wedi. Mayyasfa syafa'atan hasanata yaqul lahu nasibun. Manute sapane wong yasfa. Iku ngekei andil sapa man. Yasfa ini sangka kata syafaat, membantu, terlibat. Jadi sesuatu yang netral. Jadi kata syafaat itu maknanya sesuatu yang netral. Napa maknanya napa? Terlibat. Jadi syafaat maknanya melu andil. Man disapane wong yasfa, iku ngekei andil sapa man. Binanas ing dalem antarané manusa. Boten nyafaati kados wae ngekei andil. Syafaatan kelan syafaat hasanatan kang bagus. Siapa yang antar manusia ikut punya andil dalam kebaikan, maknanya hasanah muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Nggih, maksudnya nyocoki syarat dengan segala tahapannya. Jadi ini apa? Kalau maknanya yasfa niku maknanya ngambil andil. Jadi bukan kasih syafaat Jawa. Jadi syafaat itu kata netral sing saged. Nggih, saged ustuk milalil khairi, saged ustuk milalil syarri. Siapa sing ikut andil syafaatan hasanatan muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Ini sampean tulis ini dengan segala tingkatannya. Jadi syarat ini napa sesuai napa tobakote, tobakote. Kalau bolak-balik matur ngeten. Jadi misalnya Mustafa ketemu rondo blodor, hukumnya cara fikih ideal itu haram. Mergo Mustafa kumpul ajna ideal. Tapi cara tauhid iso wajib. Mustafa dalam rangka dakwah. Kalau baleni. Ono wedok ajnabiyah. Hukum dasar fikih Mustafa kumpul ajnabiyah haram. Mergo kumpul ajnabiyah. Hukum dasar dakwah karena cawe wedok dianggap sesat Mustafa wajib dakwahi. Berarti urutan syarak itu ya sesuai levelnya ini wow. Dari segi syarak, kalau tujuannya itu dakwah ngandani cawe wedok itu, berarti dia punya alasan untuk halal, gini itu dakwah. Okay. Tapi nak wis dakwah dalam keadaan ngoten Mustafa nafsu yo haram. Lan fikir kan wonten halalin nadharu termasuk khidbah ngamar. Terus kok nazar lil muamalat. Ada transaksi jual beli. Terus nazar lil taklik. Makanya kalau matur muwafaqatan lisar itu dengan segala tingkatannya. Ya, tingkatannya macam-macam. Itu tadi misalnya jadi buatin sakit ya, misalnya wonten tiyang kumpul cawe wedok karena ajnabi atau sampean hukumi haram karena ajnabi ya buatin mesti karena kadang unsurnya muamalah, kadang taklim. Juga sebaliknya, padha wong lanang kumpul ora mesti terus salah. Wong kontake lagi ngrasani wong utawa merencanakan makar. Lah itu siapa saja yang ikut andil dalam hasanah, terserah hasanah sing muwafiqatan disari, terserah sampean. Saleh lanang kumpul lanang kok dalam rangka makar ya haram. Lanang kumpul wedok dalam rangka nafsu ya buyute haram. Jadi ini muwafiqatan disari ya dengan segala tingkatannya. Ketika cerita-cerita wali songo. Ya pun mongko ana iku lagu kediman apa nasibun apa bagian min saking syafaatan hasanatan. Siapa yang ikut andil manusia dalam kebaikan untuk bagian. Pamanti sapani wong asfa iku nyafaati sapa man syafaatan sayatan. Kalau terus syafaat itu kata netral. Jadi ikut andil. Jadi kata syafaat itu maknane ikut andil. Kowe nyafaati aku maksudnya nulung aku. Celek lah dinulung. Cara bahasa Arab syafaat itu udah harus artinya hal baik. Nah, ini tentang biki wonten pembanding wa may asfa syafaatan apa? Sayatan. Wa man disapani wong yasfa nyafaati sapa man syafaatan lan syafaat sayatan ingkang elek. Ya pun mongko ana iku lha kediman apa kiflun apa andil bagian nasibun nawi sidik bagian sangka dosa minta sing syafaat. Dan siapa yang mentradisikan ikut andil dalam syafaat sayat nggih
melok untuk dosa. Bahkan lan ana sapa Allah taala ala kulise ing atas saben-saben perkara. Iku mukitan yuter sing detail sing supaya mukitan artinya detail ditakkit segala napa teknik waktu sampai per detail waktu. Jadi mungkin kata waktu per teknik detail waktu itu Allah taala nulis. Muktadirun itu sing mengiktidar sama kata qadru. Semua kadar sekecil pun dihitung ya Allah. Ini umpama ya amal misqala dzarratin apa? Ya rahma ya amal misqala dzarratin insyaallah. Wa idza quyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha urdu. Wa idza quyitum lan nalikane den hormati sira. Bi tahiyatin kelan siji penghormatan. Wa idza quyitum nalikane den hormati sira bi tahiyatin kan siji penghormatan. Kaangkila kaya dene den ucapno laku maring sira kabeh apa ngene salamun alaikum. Fahayyu mongko bales penghormatan sira. Al-mukhiya ing wong sing ngekeki hormat. Bi ahsana minha. Kelawan barang sing luwih apik minha tinimbang tahiyat. Auruduh. Utawa balekno sira. Jadi kalau tidak bisa memberi yang lebih baik paling enggak timpal banding. Aurud dua atau balekno sira hang tahiyat. Mane rudua itu sebanding. Di antakulu gambaran untuk ngucap sira kabeh lagu maring al-mukhi sing ngurmati al-mukhayyi sing ngeki penghormatan sampeyan waca al-mukhayyi fa hayyu bi ahsana minha. Kama kala kaya oleh ngucap sapa al-mukhayyi atau kamu menghormati sesuai atau sebanding kalian penghormatan. Ail wajib ahaduma, itu sing wajib ahaduma. Salah sijine ahsana minha au rudua. Jadi sing wajib itu memberi yang sebanding atau rudua. Wal awalu sing awal itu afdalu utama. Jadi wau sing banyak salah pengertian ngoten niku. Kula bolak-balik matur. Jadi syarak itu punya tingkatan. Nah, tingkatan itu sing dadekno sampean nak dadi kiai marai saling nuduh fase. Jadi misalnya Kang Rumanto marani Abu Jahal, itu iso mbok komentari Rumanto kancanan wong sesat. Mergo kancanan Abu Jahal. Lah anak sing husnudzon darani Rumanto dalam rangka dakwah Abu Jahal. Mulai dhisik ku anggere urusan ngoten niku. Jadi terus nang ngoten. Ya dadi fasik, nggih kula bolak-balik matur. Ukuran fasik niku paling repot. Sampeyan nggak ngaji kitab taklim mutalim, alamatnya wong soleh, kancane wong soleh. Jadi sekali Rumanto jago Nabi Abu Jahal ya fasik. Mergo kancanan Abu Jahal. Tapi di satu sisi gini wow, kita pun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minadh dhulumati ilan nur. Nak sampean dakwah Abu Jahal kudu omong-omongan Nabi Abu Jahal. Jadi sampean saiki terserah Rumanto kancan. Jadi misalnya Rumanto jago Nabi Abu Jahal terserah sampean. Pikirannya sampean Rumanto kancanan Abu Jahal atau Rumanto dakwah Abu Jahal. Mulanya kalau bolak-balik muwafiqatan syar'i dengan segala tingkatannya. Islam bodoh bener orang sama sekali menghindar sama Abu Jahal karena melihat dia orang sesat takut kena azab ya bener ngadoi wong dolim. Sing kancane yang bener iso wae dak. Nah niki kula tak cerita kula riyen zaman rame-rame iki Gus Mir. Muni kula ngaji rawuh dia bamire rawuh di kuala kula. Rame-rame iki Gus Mir kancanan yang nakal. Kula tahu takut sampe. Gus ndak tenang tabloid cerita Gus Mir kanca-kancanan wong nakal ning dulu. Jawab lho wis tenan. Nak tenan iki aku wong ora penginan. Oh sing maksud doang ngeten. Kula Gus Mir nyate apik. Niku wong sing beli nak menawa tobat. Mau kula posisi sultan dia curiga Gus Mir menikmati. Kula takok iku urusane Gus Mir. Saiki si topik Allah Taala ning sampean itu apa? Jadi masalah syarak itu mulai Nabi sampai kiamat itu masalah. Ini wow ya. Sampai kancanan wong nakal kemungkinan itu mlebu larangan kancanan wong nakal. Atau malah bener-bener dianggap syar'i mergo wong nakal kok gak proses. Dadi ora nakal. Ini kalau bolak-balik matur. Wong sing ra gelem kancanan WTS berarti ora terlibat plus dalam nahi mungkar sing kaitane WTS iki. Kowe ra gelem kancanan wong fasik berarti ra terlibat blas ning proses wong fasik iku ben luwe meskipun kita adil kowe kancanan wong fasik WTS yo rawan kejegur tenan. Sampeyan saiki milih rawan apa milih ora dakwah blas. Padha-padha kita dinurani.
Ora tahu dakwah iblas yang merasa salah, nyatane mereka sesat kita ora tahu napa. Dakwah. Dakwah yo kuatir kecoba. Memang mulane masalah itu bener Nabi al halal bayyinun wal haram bayyinun wa bainahuma umurun mustabil. Nah, pengiran itu ya lucu. Kulo nu mun survei, kulo nu sering munajat mbek pengiran, sampean agak sering kulo. Namanya nyangkut hukum. Kulo munajat ora tau di sepuro. Sepuro urusane pengiran ben kulo pikir, kulo nu mau ngalim dari munajat itu urusan hukum. Kulo nu mun survei tak bukti. Santri nggo kancanan nakal itu kemungkinan dadi nakal. Tapi orang walian, kadang sing nakal kancanan santri luwih saleh dibanding santri sing pertama dadekno untuk hidup. Sampeyan kita bedheki Islam ning Eropa iku gara-gara ono Islam sing ala sekuler kuliah ning Eropa. Ning Amerika juga ono Islam gara-gara ono setengah sekuler. Wong Islam kok kuliah ning Australia atau Amerika ajane setengah markai setengah sekuler. Tapi sing dadekno wong ning kono Islam itu gara-gara Islam setengah markai. Artinya ada sisi yang jelas mereka delalah Islam mereka itu faktor mahasiswa sing kuliah ning kono. Positif, negatif. Berkali-kali macam-macam tinggi. Artinya fakta membuktikan begitu. Kiai sing garwa wong biasa, sampai wong nakal, orang anti BTS. Anak itu wis gus, jadi punya. Lu langsung ra dino tenang. Wong dino ku gampang kemusik. Nak rambut nikah dino, sekali buat nikah langsung. Langsung ra rotus malah. Jadi masalah-masalah sing penyelesaiannya gampang. Wong pasar ki ngoten. Sampai nak ngalim kula namanya hukum. Saiki tak bedheki. Hukum iso wolak-walik. Kula nanti mau isya hukum. Balekman kancanan fasik, dari rumah Lukman fasik wong kancanan fasik. Tapi nak kowe adil. Wong fasik ku apik wis gelem kancanan Lukman. Ora balik ngono. Rata-rata wong nggih hukum dolim. Rumah to fasik kancanan fasik. Nak kiai ini wujud kene. Kok boten ngeten Mbah Diwali. Wong fasik ku wis apik gelem kancanan. Lho, adil lho. Ujug-ujug hukum kok sisi rumah kok iku lha opo? Wong hukum iki jihate. Iku paspor beda rondo. Kiai kok beda rondo. Keliru kan? Tambah balik. Rondo iku wis apik, ora kancaran supir, kancaran kiai. Rondo iku wis apik, ora kancaran supir, kancaran kiai. Mulane kalau mau muafi kotan lisari dengan segala level. Lah sampean ndak ngukumi Lukman kancaran fasik, kok ora mbok balik. Lalu pulau mengenang ya, cerita Imam Ghazali, bahwa fiktif, bahwa Israiliyat, bahwa orang tapi tak kenal. Imam Ghazali kita pun pulau balik matur tengah. Nabi Musa itu tahu Nabi Isa, nampak dari kelompok wong soleh. Ketemu itu terkenal oleh begundal, makai ya. Lah kelompok soleh juga balik man Rumanto keturunan kuasi sarman sama mereka, terus mau soleh lah kancanan wong soleh lah sih. Mau soleh kancanan wong dolim berisi, mungkin dolimnya terkenal risi. Bok, lawang dolim niku saking kepinginnya jadi soleh. Dulu wong soleh seneng ira karuan. Secara tidak sadar, iku mlaku bareng. Saking kepinginnya, saking kepinginnya kumpul wong soleh. Lah kok Kang Rumanto secara tidak sadar ya mungkin dah. Kemana wong aku wong soleh mlaku bareng wong dolim. Iku saat itu juga Allah ngekek wahyu Nabi Isa kandhani umatem jenenge Rumanto. Saiki dene pada titik nol. Amale tak tolak kabeh. Sing wong dolim iki saiki saleh. Mergo gelem kancanan musuh. Jadi Allah ngitunge dolim iki langsung dadi saleh, mergo gelem kancanan musuh. Lalu Rumanto langsung dihukumi fasik mergo nolak dekne gak ngakoni gofurku dari Allah. Terus kanjeng Nabi terus ngendikan komentari peristiwa Nabi Isa ngendikan Nabi nyeritaan hadis itu mandala dia ta'ala ala fulan Allah azkira dunuba fakot gofar tu dunubahu wa ahbatu amala sopo sing tau sumpah-sumpah aku rani pura si A saiki si A tak sepuro wong sing apik iku ganjaran tak luput. Jadi ekstrim, kadang Allah Ta'ala dan ekstrim. Saat Anda anti orang dolim, Allah melihat ekstrim kan gak adil. Kang Rumanto soleh ngakoni Allah gofur tapi dasar rasis gofur be aku. Mesti nak jujur darah Allah gofur. Ya be aku ya bawon barang. Tapi manusia selalu rasis. Kita kan soleh, yakin Allah gofur. Tapi tetap ada dasar margai. Pak kasih Rumanto pikirannya kan tetap aja sing dolim bayangan sampean kan gak gofur. Padahal ada kan sampean adil kan Allah gofur. Gofur itu be aku ya be wong iku, ya be wong yang lain-lain.
Diganti. Waduh saat kita nyifati Allah saja dilikop yang pada saya mungkin saja dilikop, pada dia yang mungkin coba sampai nakalan, ngerti musuh be uang. Awas pengiran adil, maksudnya adil Allah versi sampai nyesong itu nyepura sampai pikiran. Markai ngukumi pengiran dosa enak. Wow, Lukman kancaran nang fasik. Dia yo kancaran nang fasik. Kok ora dibalik? Wong fasik kuwi sampai kancanan dia, saya ini yang berkiai ini partai di PKB, di PDI terserah. Saya ini pada level aplikasi masyarakat gampang. Oke, kancaran PDI. Kok diwale? Oh PDI kancaran. Ya ini ketemu pengiran loh, kalau raguan hukum. Taman milih contoh sisi buat wale. Wah, PDI ini sampai kancaran dia. Apa buat wale? Ketua ini kancaran PDI. Milih di, taman tuan pengiran. Hukum loh nih. Selama ini sama kan milih yang pertama. Sedurunge gedeng kiai tepaan ana masalah kancaran fasik. Bukan senjata kan ujung-ujungnya khadun nafsi. Jadi kan berangkat sampean ke kepedulian sosial. Betapa pentingnya orang dolim itu kudu pembimbing. Betapa umat Nabi yang baru tersesat harus ada dalil, harus ada muflihun minal zulumati ila orang yang sanggup melakukan itu. Saya yakin kalau semua kita melihat itu umat Nabi. Dan itu juga berpotensi jadi orang baik, berpotensi jadi aset. Ketika ono kiai mereka mau kenal atau kiai ini belum kenal, ini pikiran sampean ora urusan kiai, ora urusan wong iku. Ya urusan bopo wis dadine ya mati nabi kan jangan mati nabi. Itu mesti selamat deh nabi. Ibang sampean. Lha sampean nek sok muafiqatan lisari. Memang kalau dengan keangkuhan saya, sampean nak ngalim kula, tak walik nyaten sampean iso jawab. Lukman kancanan fasik. Selama ini kita cara melihat mesti begitu. Kok rabu wale, wong fasik wis apik belum kancanan wong saleh. Bener kok cerita Nabi Isa, jangan-jangan sing fasik itu bener-bener komitmen. Alhamdulillah saya kenal dia. Jangan-jangan keluarga wong fasik semua kenal. Anake wis kancanan. Ikan radil keluarga sing fasik wis seneng mergo anake kancanan dia. Iki ini nganggepku problem. Susah. Lan bener kok ceritane Nabi Isa langsung Allah duka. Sing soleh langsung dihukumi no, ora dihukum fasik, ora disoleh no, amal kabeh tak soleh. Nah itu ya syafaatan hasanatan yang kayak apa? Nyafaati kiai kan jangan wong dolim kan nyafaati hasanah. Apa mbok walik ngene adil meneh. Ngaten mon Gus, kiai sing ngancanan wong dolim, kiai ini nyafaati hasanah. Lah wong dolime wong marahi kiai ini dolim nyafaati hasanah. Cangkemmu. Iku artinya berarti kan ya adil, kiai mu pakai posisi menang terus kan? Ngapi. Padahal semua kiai sing dosa tentu kan gampang kiai kancanan rondo ayu. Kiai elek. Kiai ini delok rondo ayu nafsu birah itu kan. Rondo ini delok ngrasa ibadah delok ora. Rondo ayu bangkitno gairah, delok wong alim ngrasa ibadah. Mergo dekne krungu ku nak delok wong alim ibadah. Lah sampeyan wong alime nafsu birah. Itu sering terjadi begitu. Wong sugih kepen tobat, sowan kiai, kepen ngatur duwe ini kiai, ben dadi zakate dadi tobat. Jelas ibadah kan, Mas. Kiai ini delok ngilerto mae. Jadi kowe kuwale kan? Malah kula sering donga mbek pengiran ya Allah. Kula suwering munajat mbek pengiran urusan hukum. Ya Allah, kalau Engkau menciptakan hukum, saya minta jalan keluarnya. Kadang hukum itu tidak adil. Kula pas munajat contoh paling gampang. Ana wong ayu cek artis, cek rondo, cek perawan. Ini dolakno kiai. Semua rasa ibadah, ngurung-ngurung ngomongnya Madura betul. Nyatanya setiap uang sopan diwayah belum ya, mereka saking idolakno. Berarti dia melihat kiai ini rasa ibadah tenang. Oh kiai rasa itu mantap. Apa ibadah? Tapi dia sekedar rekan aku empet-empetan. Berjuang ngendalek nawake sak pekerjaan. Sama latihan kiai sowan sugih go BMB salam templek sak juta. Berjuang awak gak tomak wis sak penggawean. Ngempet. Sementara wong sugih nyaman. Alhamdulillah sebagian buku tak aturno kiai. Biasane tak mbuhura. Murah. Ini bahasa tenan kan? Sampeyan ngiler tomak. Iku masalah mulane bener Quran. Para tujaku ansang wong ora usah sok suci.
Dalam konteks ini jelas rondo ahli jantau. Betul kiai rasa ibadah. Kiai ini kok jadi aluntar. Nah, kudu aku malah pikiran semua. Koyo kiai tidak salam dapat wong 1 juta pikiran santri kowe ora tau ngeki sakmono. Pak Sono sopo tamu ngeki iso iso manyaran ngelebih kagaran. Wis nawi mulane hukum kali-kali ngono kok tak latih sampean hukum munajat mbek pengira. Diskusi mbek pengira kok kula. Kula nggak tahajud istighfar tak kadang sing kula pikir hukum. Karena kula diwaris pengiran ilmu jadi saya harus hati-hati menyangkut hukum. Gua bermunajat mesti pikiran sing ngono. Gusti kula kiai, disuwani wong ahli. Mungkin tiyang ahli blok kula merasa ibadah kula riskan masuk. Disuwani wong sugih. Mungkin dia merasa ibadah kula wis tampung. Disuwani wong larat dia riskan, kula rawan istighfar. Wong larat santri sing gere-gere suwan kiai kepen mengabdi. Saking seneng kiai. Kiai ini istighfar. Pengubah mugi deh, ngeceti, urusan anak melayu yang jadi dibedak. Istighfar. Kok bertanda? Rawan sedang kan? Istighfar tenan. Urusan apa yang biasanya raja yang jadi ceng. Yang kurang paling wedi, jadi posisi kayak itu tuh paling. Jadi jangan-jangan kita mulia rondo-rondo sing suami iso wae cara Allah luwih wali rondone. Lho tenan lho ngeri. Kono ngrasa ibadah sampe nafsu ya. Langit mbek bumi. Nah itu mulanya terus Imam Ghazali ngarang kitab ulama isuk sampai sekarang ngomong ganjen ulama ya ulama isuk potensinya itu riskan. Nah kan apa berarti enak jadi kiai cangkemmu jadi kiai enak hukum. Tapi ibadah ora enak itu urusan enak urusan apa? Hukum. Paham ya? Jadi saat ini sampean terserah nafsiri. Syafaatan hasanatan ambek syafaatan sayatan terus piye? Apa rondone hukum itu pisan? Memberi andil kiai itu punya biaya. Gak garu-garuan. Nyetrum. Jadi batasan ya Pak sama hasanatan sayatan dan bodoh. Hukum itu ruwet kabeh, itu kok ruwet kabeh. Ada kanca kula nya. Ronde sowan dia, ini lho sekan dadi siraman tokane, siram temen. Siraman tokane, siram temen. Lah ya nek dene kaya apa yo untunge dine ka. Wong ada apa ae. Nabi dene uriskan, kula bolak-balik menasihati pengiran. Di maksiat wonten kalih. Kula nu nanti mau critane maksiatun tari dua alika wa maksiatun anta tari dua. Biasanya nak sing pertama itu dilindungi pengiran. Tiada maksiat yang datang ke kamu. Ini mau ke jadi kiai sampai lah kiai itu tak biru duha tahajud. Jujur kalau tamu rondo menarik. Itu jadi maksiat yang tekon gue. Itu tanggung jawab pengiran. Nah kalau rambut jeruk-jeruk nafsu, jangan ya gusti. Kalau ada yang tekani tekon dia enggak tanggung jawab. Lah sing rawan sesat iku maksiat sing kowe nekani. Karena nekani itu kowe mbok rewangi buat dhuwit bae tuku tiket kowe sing nekani iku rawan lagi sepuro. Mergo kita duwe ikhtiar nekan. Nah, tapi jenis ditekano pangeran jadi riskan tenan wong elek kowe. Teko dhewe ya riskan ditekani pangeran riskan. Wong sesat tenan. Ya mergo wonten cerita Israiliyat kan ngoten. Jadi pangeran Israiliyat kalau jawab cerita, tapi memang benar. Artinya benar ada sisi benar. Nabi Daud bojone 90. Ana wong bojone wong, nek rondo sik gampang dalan keluare saged dira. Saged. Jadi Nabi Daud tahajud tenang. Nuwangi sesuatu tahajud keren mungkin kiai. Bareng ngono malang emas. Yen pengiran lucu deh. Ini cerita kitab boten gawean kula. Malang emas. Riwayat Nabi Daud. Nabi Daud penasaran, mana malang kok emas? Malangnya miber, kedua Nabi Daud miber. Akhirnya malangnya itu di satu kolam, ini kok kan mau berhasil lagi. Rodok teles, wongnya wayu, rambutnya terus Nabi Daud, waduh, mau kok ayu nih ngono? Bodoh gue sangat orang tengok. Malangnya hilang, ada malangnya tujuannya Nabi Daud.
Lha sampeyan delok teng cerita-cerita kita apa ngono. Ya teng kitab-kitab al-jurnal lah. Akhirnya malah ngilang. Jadi ini sebagian tafsir sing nafsiri tentang Nabi Daud sampai Imro'atu Uria. Akhirnya Nabi Daud takok dene raja di pengawal. Sopo bocah iki biasa niku. Sudah karo mantu. Sopo? Cah itu sing bengi dina iki abis niku. Dadi dilacak bojone Imro'atu Uria, bojone Uria, termasuk pengawal iki. Dia ora iso mungkin Nabi Daud nak suweneng tenan ambek Imro'atu Uria. Gak iso dinikah bojone. Wah, rondo cek lumayan ana jalan keluar, perawan cek lumayan ana jalan keluar dene kae. Bojone wong. Mulane dikawin iso dibila mergo bojone wong. Wong Arab lho, doyan dikawin iso dibila bojone wong. Perawan cek iso disela. Sak dure marhalaten bojo akate opo, soe asal dinikah cek mungkin rondo nggih cek. Nek bojone wong agak ada jalan keluar. Akhirnya Nabi Daud iso mungkiri menjadi Nabi terus konsultasi dengan pengiran. Dia untuk mengekang nafsu nek tok sak penggawe. Kus bojoku sampe sama ora sing mungkin. Tengah. Dari walange dibule setan. Setan duwe kepentingan Nabi Daud penasaran bedah dene sampai dijak ning kolam renang. Lah kowe ora tawaran mau rono lah. Jadi kalau setan yang enggak ora. Mana di walange ngono ora. Gak buta setan. Awake wis setan. Mulane ora fatwa zaman akhir wong kaji zaman akhir ada balang jumroh. Ketawa di terang jangan saling lempar. Wahyu Nabi Daud munajat ke pengiran. Serai sok mungkiri seneng cawe itu. Ini bisa nyata. Akhirnya nih pengiran dia drama. Ini ku wonten tiyang tergopoh-gopoh nama wahal ataka suri. Wahal ataka nabal khosmi istasawarun rob iddakhulu ala Dawuda. Fafasi amin hukolu lah. Takut khosmani bahwa ba'guna ala ba'dim fahkum bainana bil haqi wala tusid wahina ila sawa'i. Inna hadza akhiru tiswati surana jawal ya nak jatua kita faqal akini ya azani kursiqa. Jadi Allah Taala di drama ada dua orang yang mlebu Nabi Daud itu dramatis. Sang dramatisnya sampai melangkai pagar. Tergopoh-gopoh terus Jawa. Nabi Daud kaget. Ini pas munajat mbek pengiran ngilangi nafsune eling wong glodor adus mau. Terus wong loro takok, "Kenapa kowe kok gopoh-gopoh dari Nabi Daud takok? Lha opo kene tergopoh-gopoh?" Dari citoke Inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una. Niki lho kanca kula. Dulur kula kanca kula. Dia wedhus sama kula sama. Lho kula duwe sitok lak dijaluk. Lah Pak, inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una. Naja. Wal ya najatun wasidah cek pakola abil. Iya, dia wedhus sama kula duwe sitok lak dijak. Tupi jenenge hukumi. Nabi Daud nabi kedua. Sesat kowe, wong desa 60 kok jaluk sing sitane bicara pede, sesat kowe. Wong desa 60 wong desa beja. Jadi dia pede Nabi Daud. Semalane wadon nada wudu'an nama fatanau pastal farara rabbahu wa qarara qiyam. Barengan gede ini, tidak masalahku. Saya urusan pedus, urusan bil. Jadi kira akun. Nabi Daud tadi sadar, nah itu peringatan kok lho iki ra aku. Tapi pas ngukumi pede, boleh gitu saya. Terus kok ngono di situ kok pengen. Aku terus sadar. Jadi ini pede pas ngukumi ya pede. Mulane ana wadzon nada untuk annama fatanau fastal fararabbau wa qarara qiyam. Wah, dia langsung jungkel sujud mengira Gusti ini kan masalah saya. Memang tak jeling pengiran ngono ora usah jeling, ora usah nak sampul soal siji. Siji ra kebenaran, walu ra kebenaran, wae anggere wae wong seneng iki sembah ora ana hukume. Ra buta malang wis kecoba. Jadi mulai riyen masalah-masalah gitu. Masalah muwafiqatan syar'i sakniki dirubah paradigma sama cara berpikir. Jadi berpikir fikih itu min jihad. Jadi jika Anda menghukumi wong saleh iku fasik mergo kancanan wong fasik, mestinya sampean juga berusaha di keseimbangan. Saiki hukume wong fasik itu piye? Paham ya? Ini dua balik. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiban muhasiban tegese wong sing iso. Baik jadi mongko malas sapa Allah taala ali ing atas iman. Pemilulan wis setengah saking dijajak. Salam de balik salam. Nah, cara di sarang wae wa minggu jenenge rujuk kandel. Jadi marjeknya ada, tapi nak mabhum sangka siapul kalam wonten. Wa minggu lan setengah saking dijajak Rasul salam de balik.
Wa fasad nanak sesopa sunnatu hadis al-kafir wal kafir wal mutadi arum sing kita wal fasik lan sing fasik wal muslimah wal musalliman lan wong sing alane salam ala qaul hajat. Salam sing ra wajib dibales misale kau wong kafir bid'ah wong fasik utawa wong sing lagi qaul hajat. Wa man wong fik hamam kang ing dalem adus. Maksud salam wajib bales kowe pas waktu sampeyan nyanyi ya assalamualaikum. Kok sithik ngrasa bales. Wa man fil hamam wal ajlan simangan. Pepe salam wajib pas kowe ngulu sekol mosok salah. Wong para ya dikurut dua alihi. Balik roh balik. Mongko ora wajib ora balik alihi ing atas wong akeh. Balik roh iki kowe lagi. Wa qaulul kafir wa alika. Masing salam wong kafir mau apa alika. Allahu la ilaha illa Allahu ta'ala la ilaha illa pengiran kang disembah iku mujud illa kecuali Allah. Layak semangat. Ini bakal ngumpulno sapa wa ta'ala kumi sira kabeh ila yaumil kiamat mari dina kiamat. La roh iki ora ana kemamang mujud ing dalem kiamat. Waman astaqu minallahi bila waman astaqu minallahi haditha waman tisopo iku astaqu wis bener minallahi ini bang Allah pane haditha nang hadis pane ngendikan itu ora sing wis bener tinimbang Allah pamalakum fil munafiqin nafiaten pamang ngerti apa iku lakum ngerti sira kabeh fil munafiqin ing dalem nanggap yo munafik lakum ngerti teng sahabat fiata ini khali dadi kelompok loro utawa pamalakum fil munafiqin nafiaten tegese dadi kelompok loro dadi bedal fiata ini bisa dadi kelompok loro. Jadi orang muslim jambak ngadepi yang munafik ya tentang kelompok. Wallahu arkasahum bima. Wallahu ta'ala bolak-balik kula matur ngadepi wong fasik utawa problem dosa. Mulai riyen mesti dadi fiatan. Ya, jadi lakum rujuke teng sahabat. Tak warai karan istihad. Tapi sampean tanggung jawab dhewe lho, munajat be pangeran ada lho, mboten tanggung jawab kula. Iku sampean ngukumi kados kula ora mesti bener cara pangeran, kadang berarti kan gak kembar. Nanti dari Imam Ghazali ada masalah yang sama tapi dilakukan orang yang berbeda jadi beda. Ya beda, misalnya kalau ngeten. Mustafa tegangan rendah, kancanan rondo iso wae rondone itu tidak benar. Tapi soal wali ada di kancane Rumanto malah sesat. Jebule Pak Yai ya belum jawab. Padahal foto masalah. Sama rondo kultus sing kiai, gara-gara Rumanto rubah. Soal kultus sing kiai roh Mustafa malah mantep, tunan macam roh aku merem. Lagi yang sahabat ngadepi wong munafik ngoten iki. Ana sahabat sing ekstrem, wong munafik ku bunuh, gak usah kancane uga wong fasik. Bagian enggak, iku saudara kita harus kita selamatkan. Iku biasa. Paham kok ini? Masalah yang wedok yang kula bolak-balik. Perempuan tuh ya pada level netral. Kula bolak-balik matur. Perempuan pada level netral itu pokoke kepengin duwe bojo sing sayang. Dirabi karena dia gelem, dirabi supir dia gelem, dirabi wong fasik dia gelem, asal saya. Paham? Dirabi wong rasolat dia gelem, asal saya. Netral. Dirabi santri dia gelem, asal saya. Dirabi kiai dia gelem, asal saya. Ini memang repot. Sekali dirabi wong rasolat itu turunane rasolat, sekali dirabi kiai anaknya langsung gus. Proses yang kayak ini terus sampean repot nambah. Mulane kula niku jaja wau Said Muhammad tak donga lagi. Said Muhammad itu termasuk ulama besar yang punya keberanian radio biasa. Ya lho, termasuk sing ngerti jarang. Karena memang SD itu ngono bener Said Muhammad. Wong wedok sing netral iki kan iku mau orang wedok sing netral mboten ada pacar ya ora fanatik seneng si adi dengan ditani si netral. Pokoke standare di bojo sing sayang karo mantu. Dirabi ora salat ya gelem, dirabi santri ya. Sampai gara-gara rutin sok suci mau nabi mergo saiki misale ora santri. Kemungkinannya kan hanya dua itu, nak dirabi ora salat ya anak turune didian ora salat. Dirabi santri ya belum salat wong netral. Lah kita kadang-kadang sok suci itu antipati tenang, rabi wong iku antipati. Kok ngrasa kesucian kita terancam nak rabi dek. Akhirnya ketika faktane dekne dirabi wong ora salat, kadang kita nyesal. Wong kok gelem dirabi ora salat. Kadang dia ora gelem rabi. Dan ini dalam masalah-masalah yang begini itu repot. Itu tidak hanya menyangkut rabi karo masalah kancaran ngoten. Banyak pemuda yang pada posisi netral. Ini sing cek golek karakter, golek bentuk diri, golek jadi di kancani kiai yo gelem, di kancani santri yo gelem, di kancani geng-geng macan tamil yo gelem, wong netral. Dene butuh iku gak ning omah diambil wong tuane. Karena santri semuanya nganggap mereka fasik gak gelem kancanan. Ya mereka sing gelem kancani kan padha geng kan. Jadi masalah-masalah ini mulai deh. Saya itu gak pati cocok karo mantan Gus Jawa Timur, tapi dari segi ini kok ada cocok ya.
Gus Jawa Timur ngegang yang doho, ngegang yang mal. Kadang nanti pikir ada sisi positif. Kemungkinan yang nakal yang mau lorot tak. Nak orang kiai ngalahi atau Gus ngalahi ya berproses menuju hidayah. Nak orang yang ngalahi ya tetap ning lingkaran setan. Tapi sekali ngancani hukumnya kemungkinan ya loro itu. Kowe ngukumi Gus ganjaran fasik dadi Gus fasik. Apa wong fasik belum ganjaran Gus rada rapati fasik. Jadi masalah syafaatan ini umum di urusan Gus, di urusan cewek, di urusan duit, di urusan dunia. Kemudian saya masalah haji ini ngoten. Kira-kira belum kaji, fase-fase lah belum kaji. Apa kok wale? Kabeh sangi sudi ini. Dumbang ambung bintang plus blodor kan ilang sakral. Wong haji kan agak sing kecewa. Buar karo artis-artis wayu-wayu blodor bar umrah tetep blok. Wah, hajar aswat iki payah. Betul. Hajar aswat sing payah gara-gara kecewa. Iku hajar aswat kok di kula di kanca santri-santri sing usuk-usuk nak takok, Bro. Piye Gus cara jenengan artis tetep buka aurat kok haji cara jenengan piye? Kowe ora hukum cara Allah dhewe. Iya. Cara Allah tak hukumi bener apa nyalahno apa? Sing hukumi salah cara Allah bener apa? Hukumnya Allah. Iya bener. Iya. Kali-kali dadi santri sing kesatria. Ngono iku hukume Allah. Cuma ila wa marji hukum fa ila hukum soe kabeh itu urusane Allah nek. Lha ora tuh masalah blogger kok ngambung hajar aswad. Cek ngambung hajar aswad cek ora blogger sarang ora ono kaitane ngambung hajar aswad. Pas blogger pas ngambung itu haram ora ono orang. Pas ngambung hajar aswad yo boleh haram. Blogger itu hukum haram. Ora ono kaitane dengan ngambung hajar aswad. Ya ora ono kaitane. Hukum blogger itu haram, ora ono orang. Ora ono kaitane hajar aswad, hajar aswad itu ora ono kaitane. Sing mesti bener ngambung hajar aswad nek niat ibadah. Nggih, sampeyan ngeten misale. Wong cawe tok gak nutupi aurat utawa maling, jelas maling. Terus ngambung hajar aswad niat ibadah. Ya hukum fikih tetap baku. Dari segi pakaian enggak Islami kalau juga. Jelas. Tapi dari segi ngambung hajar aswad Islami niat ibadah. Terus ya bisa mengatakan kita suara rumah tuh suan kiai Islami, kiai. Belum ada saran mengurang tutupi aurat. Lalu hukumnya, ya orang hukumnya kita itu. Bang, jadi hukum kayak orang mangan. Orang mangan butuh ngombe apa ora? Siapa itu? Kayak mangan dia mangan, kayak ngombe ya ngombe. Kayak itu bercampur aduk. Tapi mangan gak ngombe ora iso. Jadi kalau mangan bareng ngombe ora iso berdoa. Hukum itu kayak itu. Jadi boten sakit dicampur-campur boten sakit. Mereka kalau cerita Nabi Isa tadi kan tidak adil. Ketika orang fasik berdoa, Allahumma ta'alni minhu, ya Allah kula kepengin karo soleh-soleh. Sementara kita nutup rahmat wa ta'ala, na'udzubillahi minhu. Na'udzubillahi minhu. Itu enggak adil. Sangat tidak adil. Paham ya? Mulai paling benar dari Nabi Muhammad ini hebat benar. Nabi orang dolim, Allah mati kaum ibadahum la ya'am. Itu kaum saya ya Allah beri hidayah. Sampai soleh pas-pasan, na'udzubillahi minhu. Coba ora mari-mari. Tak soleh-soleh sampai soleh Nabi. Nabi orang sesat. Allah mati kau ini baik narum. Sampai soal pas-pasan tobat. Allahu la ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala kiamatil arifah wa man astagfiruna wa hakim. Fiata ini dadi rong kelompok. Wawa udah begini bu fiata ini. Wonten sing kelompok anti total, wonten sing kelompok mentolerir. Dirian sahabat itu menyikapi orang munafik itu ada kelompok ekstrim, nyuruh bunuh, nyuruh musir. Wonten sahabat sing toleran. Iku piye wae muslim. Jadi ora usah bunuh, ora usah diu. Bodoh nganti sakniki wong munafik kan gampangane nanti jae tiyang fasik. Ya bodoh sama nek wong muslim fasik utawa wong wedok fasik, kemungkinane kita ale wong mukmin mesti pisah rong kelompok. Ana sing darani iku fasik ora usah kancani. Ana sing menjadi itu dia mukmin. Kudu siji. Ora sampean nilai iki. Salah menjawab ngerti Allah. Kalau ramal-ramal iki urusane hukum mbek pangeran, ora urusan mbek kula. Apa dawu arkasa budi makasih. Wawahu dawa iku arkasa iku nolak sapa wa ta'ala munafik bima kasabu sebab oleh nglakoni sapa. Lah nek sikape Allah Ta'ala jelas, karo munafik gak jelas. Ya padha sikape Allah Ta'ala ning fasik jelas, asal masih dalam kefasikan Allah gak jelas. Ya tapi itu sane fasik niku wis sisine kathah. Jadi ora bolak-balik matur. Ana wong wedok ora nutupi aurat, ana wong sugih cek doyan riba. Nggih, ana wong melarat cek tombok togel. Dari segi wong melarat tombok togel fasik. Wong itu kan nutupi orang fasik. Wong sugih doyan korupsi, doyan togel macam-macam fasik.
Tapi Allah Ta'ala selalu ngekei kesempatan orang mendapat hidayah. Ini kok misalnya wong kok amen tobok togel rasa dosa tuan kiai. Ono cawe itu ora tau nutupi aurat tapi sadar. Sebelum pancanan kiai luwih enak timbang kancanan wong fasik. Kalau ini kancanan wong fasik itu kedolanan kancanan kiai atau digawe dolan. Tapi terus tidak adil kiai ini menghukumi itu fasik. Dia tidak mau. Dimulai zaman Nabi Nabi coba nih gimana? Nanti ketika Nabi menggarwa Maria Al-Qibtiyah, seorang syirk, itu sahabatlah melahirkan polemik. Bahkan nanti saya ini jadi misteri hukum itu termasuk nikah apa amat. Tapi Nabi komitmen yang Maria malah duit turunan ke Maria. Tapi baru kayak Maria malah Mesir jadi Islam. Saya ini Mesir jadi negara Islam baru kayak Maria Al-Qibtiyah. Qibtiyah Egypt, Qibti. Tenang kalau mantu. Andai kan ada keberanian santri senior. Mereka ya bolak-balik bener seharusnya meniro ngilangi BTS bukan. Sekali buat rapi langsung jenenge gak zino. Jadi masalah itu sederhana. Bodoh, bocah-bocah blogger tinggi dalam. Kali buat rapi jilbabnya jilbaban. Jalan keluar itu gampang. Nah, tak kok apa gelem ambek cah lunak-lunak ngono gaul. Masalah salahnya sampean jurang ngono ora usah. Tapi yang jelas potensi netral ini loh, kemungkinan ditarik ilah ada, ilah ada. Aturi dunanto ngarep no siro kabeh antar biento ngekei hidayat sirahman ing wong. Adalah wong nyesatno sapa Allah wa taala. Apa kamu hendak memberi hidayat wong sing disesatno Allah taala? Wa may yudhilillahu falan tajid lahu sabila. Wa man disawan wong yudhil nyesatno sapa Allah falan tajid lahu qur'ana musira mari masa jelas. Waktu kodo arep sapa munafik la tak turun apa wong akeh. Paling aman yo berjamaah wong akeh. Wong akeh saged munafik saged kafir. La tak turun lamun dadi kafir sira kabeh kama kafir. Kaya oleh kafir sepuluh. Tak turun lamun kono sira kabeh iku sawaan iku. Di perasaane wong munafik ya sampean kepengin dadi munafik. Perasaane wong kafir ya seneng nek sampean dadi wong kafir. Ya padha perasaane wong nakal ngoten. Misale teng desa ono WTS. Perasaane WTS sih aku ning kene dikucilno. Ngomong do koyo kafir ya enak kembarane ya. Akeh mulai riyen ngoten. Perasaane wong kafir ki ngoten. Muhammad bedani sing kafir bareng-bareng rame-rame ra enak. Togel ki ngoten. Ning desa ora togel wong 5. Nombok togel aku tok 5 dikucilno. Ini terus do wong kiai lah do togel ra enak rame-rame to. Begitu dene waktu lo tak turuna kama kafaru fata kuruna apa? Sawaan. Jadi kecenderungan orang itu sama. Ingin komunitas atau aktivitas yang sedang mereka lakukan diikuti orang lain. Jadi perasaan orang tombok tegel, aku diikuti loh mereka tombok tegel. Mungkin dia ini tombok enak rame-rame. Perasaan orang ini tarkem gini ngoten. Wong sih diikuti loh. Tapi wong gelem enak terus. Bahkan kalau kucil-kucilan kan wong gelem kabeh. Wong kafir gini ngoten. Ketika Nabi punya komunitas Muslim, perasaannya waktu loh tak kuruna kama kafaru fata kuruna apa? Mulai riyen saling tarik menarik kabeh kepengin dadi komunitas dadi kelompok. Mulane sing hati-hati. Lah padha ketika kiai kancanan wong dolim kepengine kiai iku ben dolim iku kaya kiai. Nah niate apik. Lah kan adil karo mantu ketika wong dolim sowan kiai kepengin merubah soleh, kita menghukumi dolim kancanan aku ben aku dadi dolim. Tapi nek padha lanang iku ora riskan dolim. Sing sitok wedok lho mari rawat. Sedurunge dia ini dolim. Itu paling masalah itu masalah tentang itu langsung jadi kiai paling abot itu ibu radil. Makanya kalau protes buat pengiran. Tenang, masalah itu kalau jempan protes buat pengiran Gusti kan radil. Mereka dulu kalau ibadah kalau dulu kan radil. Jadi kalau untuk perlindungan tenang. Nah perlindungan tepat kalau saya Muhammad. Waktu untuk wali semua juga ngambil tepat. Akhirnya perlindungan ya kepengen dineka. Yo hak. Ya nyaman kan, sempurna kan. Urusannya murah. Misalnya Romanto lawan itu gelem, Romanto lagi milih, ora loro. Di negara kena ora gelem. Ngilangi lali gak iso eling terus. Mulane Allah Taala nyindir alimah wa annakum satadurunahunna walakilla tu'iduna sirran illa an taqulu qalam ma'ruf. Wong Arab nak wis rondo telus, iku wis ora iso gak nafsu. Mulane sampai zaman Iddah wis dilah lama. Saking wong Arab ku tegangan tinggi.
Lalu wala junaha alaikum fima aradtum bi min khitbati nisa aw atnantum fi anfusikum. Wis itu wis rasa wah ngono dia aja wis rebutan wong. Terus Allah Taala gawe rusak hukum asal gak sorry full khitbah oleh. Terus khitbah kudu nganggo kina. Tapi jenenge kadung seneng Allah mesti ngilani. Wong niat khitbah cek kinaya cek ora wis kadung seneng. Mulane Allah Taala ngendikan alimallahu annakum sataskuruna guna. Mulai lah eling terus wis kadung. Mulai di dalam Jawa kita ambil. Wes kadung ngiling, dinikah gak kena praloro sampe. Kadung disuwani rodo, mbok nikah ra gelem, wis kadung ngiling terus. Ambek bojo wis kadung rapati sedek ora koyo iku wis repot. Kok Nabi Daud mau, aku duwe 99 ora ono sing koyo. Lah nek 99 ora ono sing koyo iku mesti duwe sitok mesti ra koyo. Mau digoreng di 99. Paham ya, jadi pengiran itu seni, jadi gak bisa coba seni. Yang jadi kiai itu nyorok. Fata kuno namun kono siro kabeh sawan podo. Fata tetap itu mongko sengalap siro kabeh itu saking kufar untuk sang munafik auliyaan beberapa kekasih. Hatta yuhajiru fisabilillah. Orang-orang munafik itu enggak boleh dijak kancanan sehingga nunjukno iktikad hatta yuhajiru fisabilillah. Sehingga belum hijrah fisabilillah. Jadi cara saniki wong fasik ora nek dikancani, tapi kalau sudah menunjukkan etika meninggalkan fase misalnya gelem sowan kiai, gelem takok-takok agama, berarti sudah mau ngakui kita. Kaya niki tiyang kafir ora oleh dikancani, tiyang munafik ora oleh dikancani, hatta yuhajiru fisabi. Lah tetap batas akhir wonten. Jadi orang fase gak oleh dikancani, tapi ketika dia wis sowan kiai, berarti sudah pada batas dia belum setengah to. Mane terserah sampeyan, kiai kancanan wong pidi, apa balik wong pidi iki gelem kancanan? Ya, terserah sampeyan. Asal sama ngukumi ra nuruti nafsu, ra nuruti gedeng. Entah Allah mongko lamun minggu sapa wong akeh pakulu. Mongko ngalap sira kabeh wong akeh iso munafik iso kafir. Waktu hukum hatu wajah tubuh. Ini diwae metu sira kabeh munafik. Wala tatakhuzu. Aja ngalap sira kabeh misale munafik walian ing kasih wala nasira. Ilal ladina sawalino akeh yasuna kang padha njaluk iltija, yaljiuna manane njaluk perlindungan sapa akeh ila covid maring kaum. Cara saniki suaka politik. Jadi orang kafir nggih minta perlindungan satu negara yang negara itu punya perjanjian damai dengan jenengan. Misalnya ngeten nggih. Kula niki nggih Nabi Muhammad itu kan komunitas negara Islam, komunitas muslim. Dua musuh wong kafir. Ya boleh, musuh wong kafir ini. Kafir ini sebenarnya harbi. Tapi ketika mau diperangi Nabi, dia minta suaka politik negara sing dua perjanjian damai bena. Nabi jenenge napa? Illal ladina yasiluna ila qaumin sing bainakum wa bainahum mitsaq. Orang-orang kafir itu di mana saja kamu perangi, waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Kecuali ketika kamu mau merangi, mereka yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Jadi pas sampai buat perangi minta perlindungan negara, sing negara ini dengan negara Islam di perjanjian damai. Paham ya? Jadi kurang lebih perangi. Terus ini suaka politik. Ila moderian nggih mun wonten iki suaka-suaka politik ngoten. Jadi Nabi gedeng tiyang. Ngoten iki supaya gak dibunuh sahabat teng kelompok sing duwe perjanjian aman kalian Nabi. Paham? Nah tiyang ini ku memang kalau nak tiyange, tapi itu tadi dia iltija ila qaumin bainakum wa bainahum. Ila qaumin maring kaum bainakum iku untuk antara nira kabeh pira misakun te perjanjian. Ahdin tegese perjanjian sing aman kelan aman lagu maring wong akeh. Waliman wasala ilaihim. Lan maring wong wasala kang semoga sepeman ilaihim maring ikilah kaum. Mulai riyen nggih wonten ahdin bil aman, terus saniki suaka politik. Jadi wonten perjanjian suaka politik. Ausia hukum to teko sapa kaum bumi sira kabeh hasirat khale beku apa sudu beku dokot. Manane beku niku sudah tidak punya niat perang sama sekali. Hasirat suduru. Wis beku apa suduru? Matine wong akeh ayu kok diwe ento mateni merangi sapa akeh bumi sira kabeh. Atau satu komunitas kaum sing dengan kamu Muhammad itu lagi niat perang blas. Ayu kok itu merangi sapa kaum wae ing kaume kaum. Mereka gak pengen merangi kowe ora kepen merangi kaum dhewe. Dari cara sakniki kaya wong kafir pasti. Kaya zaman londo lho Mas. Ana wong londo, yo ora setuju Belanda jajah Indonesia, tapi yo ora ikhlas misale wong londo digoroki wong Jawa. Mulai dhisik ngoten wong kafir sing tipikal. Yo ora ikhlas wong kafire merangi Nabi Muhammad, yo ora ikhlas nek Nabi merangi wong kafir. Kowe ora ikhlas kabeh dene. Nek ana pembunuhan ora mulai riyen nggih wonten komunitas. Berarti cek sae. Dia tidak mau merangi Nabi,
ayu qatilukum hasirat sudurum ayu qatilukum ayu qatilu kaum. Jadi cara dia kok Belanda, LSM Belanda kan ngoten dia ora setuju Belanda nyerang Indonesia. Tapi dia ora tega ora ono wong londo di sebelah wong Indonesia. Jadi ya netral. Kados saniki lah, kados Kiai Saleh lan ngoten. Kiai yo lucu. Dia ini gede ngomong fasik, tapi misalnya ngomong fasik dibacoki kena aib bisa asik. Bisa asik. Jadi kepinginnya yo ya aman-aman ae. Intine wong intine kepingin aman-aman ae. Walau saya mau melamun ngersana sapa Allah Ta'ala wa sallam. Yektine bakal nguasana sapa Allah Ta'ala gum ing wong akeh alaikum ngalah ing atas sira kabeh. Palapa talu mongko iso merangi sapa ngakeh gum sira kabeh. Iso wae Allah Ta'ala ngekeki kemenangan mereka kowe kalah. Fa ini tadalukum mongko lamun mecat. Maknane izal maknane mecat itu tidak mengganggu sama sekali. Maksudnya izal memiliki kalau mereka tidak mengganggu kamu sama sekali. Melane terusane atas falam yuqatilukum. Jadi izal mereka artinya apa? Falam yuqatilu mongko ora merangi sapa ngakeh kuwi sira kabeh. Wa alqau lan padha numibakna sapa ngakeh ilaikum maring sira kabeh asalama ing perdamaian. Mereka ora merangi kuwe bahkan ngajak damai. Pama ja'allahu. Mongko ora gawe sapa wala kumaring sira kabeh ali ing atase kufar sadilan ing dalan. Etori kang dise dalan bil afti lan ala kal kafiran mate. Jadi anggere wong kafir kok mun mboten merangi jenengan. Bahkan mereka ngajak damai wa alqa ilaikumus salam. Iku Allah gak ngekeki mandat ning sampeyan merangi. Kalau Cina haram kok merangi. Pokoke satu komunitas kufar sing ora merangi sampeyan bahkan ngajak damai wa alqa ilaikumus salam. Iku ora oleh kok merangi. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila tariqan bil akhdi wal qatl. Iku terang salah. Nah ngajak damai nggih macam-macam. Kalau antar negara nggih bentuknya formal tanda tangan. Kalau kultural misalnya Cina itu dagangan mbek sampean yo gendeng. Mana ibu pacar yo gendeng. Mbok beda yo gendeng. Berarti nggak ada damai. Nggak ada damai macam-macam. Kue sing tersesat pokoknya jadi Islam. Pacarane mahasiswa tepat-tepatan. Dakwah. Mungkin ini sangko kafir nak noe Islam. Tapi yo iso wae kue sangko Islam jadi kafir. Pokoknya wis ngono-ngono iku risane minjiaten. Jadi hukum kudu minjiaten. Paham ya? Tapi yang jelas kalau orang kafir itu iktizal, falam yuqatilu kum alqa ilaikum salam, fama ja'ala wala kum alaihi sabila. Sata jibuna ni terus nang masalah ini sak teman, malah besok diwaca rumpah. Sata jibuna bakal metuhi sira kabeh akhirina ing kelompok sing liya. Yuriduna ingkang ngarepno sapa akhirin ayak manukum yen to ngakati aman sapa akhirin kang sira kabeh. Iku fi izharil iman indah. Ana kelompok liya sing aneh. Ning ngarepmu yo ketok iman. Wayak malu kaum mahum lan yo ngarepno sapa wong akeh yen ento aman kaum mahum ing kaum wong akeh. Itu ada satu komunitas, satu kelompok sing mereka ingin ora perang ambek kowe Muhammad. Tapi ora kepengin perang ambek kaume. Kowe pengen aman kabeh, ambek Muhammad yo aman, ambek kaume yo aman. Tapi ketara asline kul lama rudu ila fitnati urhisufiya. Kul lama rudu nalikane den balekna sapa ngake ila fitnati maring fitnah. Ketika mereka ditawari maring fitnah, aidu ila sedhi gajak sirih urgi sufiha. Mongko terjebak atau jatuh sapa ngake fiyen dina fitnah. Ketarane ketika dijak fitnah iki sirik cek maksiat itu ketara asline terus langsung bergegas. Urgi sufiha maknane waqa'u asad dawuku tumibo kelawan sak jero-jerone tumibo. Nanti supaya ini cerita tentang fakta sosial. Pulau termasuk ayat ini ayat sosial. Tapi kalau ngeten gitu. Cerita di zaman akhir paling kroso tentang partai, tapi rasa nyontok partai lah. Misalnya komunitas, makanya bahasa saya tadi netral komunitas, entah itu negara, entah itu partai, entah itu santri, entah itu ustaz. Kadang kan wonten nggih komunitas yang nakalan, kancanan kiai yo gelem, kancanan fasik yo gelem. Ketarane nek diuji fitnah. Saiki ono acara nyabu gratis, ono tontonan dompet gratis, ketolak asli, nek oleh rasane kiai. Iku jaga problem ngalami acara muslim. Jadi wonten nggih maksiat itu wonten kali. Ono maksiat aktif. Pancen jen dadi germo. Enggak germane sarkem. Pancen jen dadi bandar oget iki jenenge maksiat aktif. Dia tidak sekedar maksiat, menciptakan maksiat. Wong bandar mencipta, dia mampu pemilik ini klub, pencipta maksiat. Ono maksiat pasif. Dan maksiat pasif ini yang saya katakan tadi, mungkin karena tidak tahu. Jika Nabi ngendikan Allah masih kaum fa'innahu. Nah, mungkin faktornya tidak tahu atau lahir dari komunitas yang kayak itu. Mulai cilik roy dene urip ora salat, mulai cilik roy dene urip ning komunitas ora salat. Kelompok ini itu netral.
Tapi nanti diuji, kabeh pangeran ulama rugi ilal fitnah. Ketika diuji fitnah melok endi? Iku mau. Wah, ngono tontonan dangdut gratis. Ono togel gratis. Ono pesta sabu-sabu gratis. Ini ketara asline. Nanti kemana? Bandulnya dia kemana? Ini ulama rugi ilal fitnah itu rugi itu. Iya, ketara. Lah santri ki ngoten. Santri tasawuf, di diri tasawuf gelem. Mergo pancen ora ono dhuwit ning ngarepe. Tenggo ketara ono bandule buang sing ibu-ibu kada. Ketara kok ana diuji ulama rugi ilal fitnah. Jare nomor mantap khusus. Jare sapa Mustafa merem nang wedok urusane rung diuji. Mulane Nabi nguji wong wedok, nguji wong lanang saleh tembunge Nabi sab'atun yuzilluhum wa yauma la zilla illa zilluh. Tembunge Nabi kan wa rajulun da'at bu imra'atun datu hayatin wa jamalin faqala ini aku ukurane kan diuji kan. Wong sing termasuk diuji awan orang-orang masar, wong sing dijak wong wedok ayu, da'at bu imra'atun datu jamal. Ya, tapi tetap muni Pakola ini aku bukan rom teruji semua atau dijak atau raul tapi memang sekarang enggak zina, sekarang enggak kegoda urusannya orang diuji daat dijak atau sate dan dijak macam beri apa ruang ya itu berarti orang diurut ilal fitnah. Dan misalnya saya kalau wedok orang rapati sholat, rapati santri dua itu menarik kalau bintang ini ya kenalan rutin lo siap jinan nikah milih santri memilih itu sapi itu penceng, abe itu orang sapi itu anak asap menarik. Ukurannya itu badure duci jenis daatu datuman ibn wajamalin. Ukurannya urusannya daatu. Waduh kira seneng duit zaman mondok dia ini melarat. Aku dididik sufi kona mungkin ini melarat. Santri ini melarat cocok. Melarat bakatannya kona. Urung teruji ulama rugi ilal fitnah. Karena orang sudah juga ada. Pantas saya sudah dan betul dinyak tiang fase. Jangan sakit itu bela di rumah ini. Nah itu ujinya itu rugi ilal fitnah urki itu orang itu. Waduh semasbur gak istiqbat, orang diuji. Rasanya juga orang cang melok, piring pecah lentak tau raya. Istiqbat itu diuji ya udah. Biasanya anak dijak di tibur harus kita tabok. Bareng dia pembantu dari santri, kan kuwosolah. Orang sing tak abot nak dibantu. Itu istiqbat. Jadi apa sampai soleh orang istiqbat? Orang rasanya ya. Betul pak, rasanya di santri di candal. Orang rasanya diuji nanti. Anak sampai tiba dia orang gak ada bangun. Piring pecah dia kan. Jadi apa ngarap otoriter, perkara nyetri kau pembantu mecahno piring. Jadi orang orang rasanya di pembantu. Romanto pengen tak sopo zaman ngarap pemain pecahno dewi. Anak itu tiba no. Saya ini tiba pembantu urusannya. Ya. Ketora kan Fir'aun umat kan. Itu tidak urut duit, tapi nanti urut itu berakhir. Berbeda. Urut itu ya. Ada gaya ada dosa suci, tahu di rudu ilal fitnah. Pengiran ora bodoh, gawe ukuran langsung lama urdu, ukurane ku lama urdu niku. Faelam ya tasibikum lamun satu apa wong akeh kumisira kabeh. Wa yulkulan ora ngibakno wong akeh ilaikum assalam alam yulku. Asap nih. Assalamu ing perdamaian walam yakufulan ora nyegah semua akeh dia. Fakudu monggo ngalap sira kabeh wong akeh waktu guru itu sakit tubuh. Lan merangi sira kabeh wong akeh sakit tubuh. Sakirane metuki sira kabeh ing wong akeh. Wong akeh wae sesuai konteks iso kafir, iso munafik, iso macam-macam. Kulo ngaji paling kali sinten ing dalan sesuk. Kulo menawi Selasa sonten wangsul. Wae kemungkinan kulo ngantos Rebo. Tapi sesuk bisa ketemu iki. Faquduhum waqtuluhum haitsu tatumbuhum wa ulaikum ja'alna lakum. Wa ulaikum temu kono-kono wong akeh sing marai fitnah iki. Iku jalan gawe sapa ing sunnah kumari sira kabeh alih ngatas wong akeh. Itu orang-orang yang ternyata setelah diuji fitnah jatuh sultanan ing kekuasaan mubinan jelas. Artinya kekuasaan memiliki burhanan bayinan zahiran ala qasdihi. Kalau mereka benar-benar lebih cenderung ke fitnah, berarti oleh mbok perangi. Ya sesuai levelnya tadi. Misalnya orang munafik, setelah diuji lebih simpati sama orang kafir, ternyata bila kafir berarti munafik ini jelas hukumnya kafir. Masalah maksiat nggih ngoten. Sawangane seneng kiai, seneng fasik. Ketika diuji kecoba kok luwih milih fasik ya ketara berarti orang melok kelompok kiai kelompok fasik. Kan ketara to karo mantu. Sawise netral, bagi kiai belum pacaran fasik kelang. Tapi ketika diuji fitnah, berdua ketara. Menihai. Malam. Asli nih.